Aduh, bon wantun bon suara pula. Ari anak ngomong gawane kepo terus. Tembak kula bisa jok. Cuma karungan diontar sama wes. Aduh, guys. Opo? Oh, mau ngeten tapi pengen penuh main lagi niki. Coba jangan ngomong deh. Ngomong apa wong kaya ngene dijak ngomong. Ya wes takane ono mriki ya. Ya Allah salam ning sapa ning alas ora kene ngomong. Nggih, wong bojomu sapa lae. Ya wes iki dijak ngomong. Nggih. Ayo jangan ngomong. Aduh, kula mau iso kanuan iki nggih. Kok iso kaya ngono? Nggih, ngoten. Terus kudune sapa sing ngomong? Mas Wani iku nggih. Kula kesana tuwati iki nggih. Wes kene. Sampai tempat kono ya piye? Ya kula iki kerja mbon suka kula. Apa sampe? Sampai ngomong keren. Ya wes tak iki ya. Sampean ngomong ya, aku ngomong ngono. Ngomong sampe aku ya. Nggih. Saiki ngene, apa kadang ngomong. Kula tandak mengke kula lawan pun. Nggih kula sange kendalanan nggih. Ya wes tak ngomong ngono. Nggih. Tanono lawange ya, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, pun. Ya mesakno koyo ngono. Ya jangan sampai mau menawa ngerti lho kan ngomong aku ngerti. Ya kok menawa dijajal ya Cing ya. Ya lah jajal ya kan ya. Paman sing hati-hati lho paman. Nggih, nggih. Mbak Boyo. Ya Boyo yo, sampeyan nyata-nyata tunggune ngawas kene. Aku nek salah jawab sepuro lho, Mbak. Tapi sampeyan ora gelem ngebuno ya wis kabeh sampeyan ngopo tak tunggu kene lho. Yo loro kabeh mau diusul-usul kaya ngono kok. Mulane ta paman, aku sing ati-ati tekan tanggung jawab iki. Gene iku nyapa?